Natawa Grengko Daya Gending Bung Karno Kaloka ningrat Rektan Gending yang kaloro ini menggunakan klosogane dumateng para yai nek manuk nggih ditoke lek boten nggih boten iki ana kok sakit piyambak ketok-ketoke Grengko Gending nglaras Gending jajal gawe dhewe aku wegah mas aku wegah tenan sampeyan ojo sembranan aku wegah tenan kowe ojo nuruti godane setan kowe ojo godho aku mas aku golek Lirboyo mengko dhisik ora apik mas mengko munggah mek sak regane pitik ya Allah nyuwun ngapura mugi tinabekno saking budha rencana ya Allah Gusti ya Rabbi tinabekno saking kobro bilai. Persiapan selanjutnya Jablon dari Blitar bersama dengan Edi Tongak. Teguki nuwun mateng godhogin maten menika manuk rewa mboten iki bujule asal gendong bocah wedok dhisik golek ilmu teng pondok pesantren ditari rabi sahanan jawabe ngoten niku mangkapipun bebundi nek matuk terusne lek boten nggih boten iki lek matuk bakale kula rakine golek rabi sahanan sapa iki ya enak dadi penyiar yo ngreko iki barang yo rakit gending bongno lek matuk dene boten boten apa-apa jadi kan diri matuk apa boten aku wegah mas aku wegah tenan sampeyan aja sembranan pesantren Lirboyo kono mangko dhisik sabar dhisik mas mangko munggah dadi ora apik ya Allah nyuwun ngapura mugi tinabekno saking budha rencana